dawuh panjenengan sampun kula ngestu agen. Wis kaestu ki? Nggih. Entuk rawan. Antara. Wen ora get-get aku ora medhuatimu lho. Ancam. Meh we copot jantungku, bedunduk kok jero. Gantos jantung. Apa wis kena digo munggah prawane, Kang? Saiki yen pancen wis ana gawanen loro. Oh, iya iya. Sugih, ayo. Eh, aku wadon nuwun lho. Kene iki wis. Lho, Kang. Entak pring. Cocok iki. Ha. Yo. Kowe ketemu lek-lekmu iki mau dikandani piye? Amit ge gaweane dhewe. Ya, cocok. Kowe pancen batak golek ge gawean. Gawean apa, Dik? Nek sadurunge aku meneh gaweanan kowe aku tak takon. Kowe iki sih perawan apa rondo apa dibojo? Lho, perawan no. Perawan ting-ting. Alah sing kae rondo. Perawan. Kowe ya perawan. Teng-teng ta, Bi? Teng-teng. Kene perawan ting-ting sing kono perawan teng-teng. Aku perawan tong-tong. Ora takok. Ngene ya, Dok. Jenengmu sapa? Ra Sumiati. Sumiati. Sumiatun. Sumiati, Sumiatun iki mesti tunggale apa ora? Nggih, sadulur rek, Dek. Oh, dulur. Nggih. Member yen kowe dulur. Iki ngene. Yen kowe nyambut gawe ning desa, biasane nyambut gawemu apa? Tandur. Mocok tandur. Tandur matun. Mocok matun. Mocok ngedos. Nggih, lah wong desa iki. Luwat watu kan. Enggak malah ora usah mocok kowe diopahi. Wis ngene ya. Wis wiwit dina iki ora usah mocok tandur, ora usah mocok matun, kowe melu aku. Kowe gelem turun sak ndure watu kang gedhe kae, kowe bakal ketiban duit 7 sak. Walah. Lho turun. Iya. Iya. Mung turun. Lho turu sak ndure watu. Kowe bakal ketiban duit 7 sak. Ayo gelem ayo gelem gelem. Gelem, Dek. Gelem. Iya, Dek. Kepenak. Kowe ora bakal ngrasake lara. Kowe bakal kepenak selawase. Oh. Eh, wis kene turu. Ayo, ndak iku. Pen. Yo koyo ngene iki dalane. Supaya bocah-bocah wah, badange. Wis. Gedhe tak doi. Jalo. Oh, tas e gak. Si kadare ya. Jo kuwatir. Ya. Iki perawan kok yo ana sing jil-jilan barang iki. Goleane sogro kan. Perawane, Dik. Wong aku duwe bojo digondhong ta iki lho, Dik. Lho. Lho aku duwe bojo digondhong iki. Lah, aku mah jare perawan to. Itu. Lah, kok iki kok kenal aku iki. Jelem se Sumiaton. Kowe perawan apa di bojo? Aku de bojo, Dik. Kowe wis tau dikeloni bojomu apa durung? Ya wis, wong aku iki ceritane ape meteng kok, Dik. Waduh, wah iki. Meteng gak ape. Lah piye wong cita-cita dak yo ape ngene iki. Ini. Iki balik iki. Balik kali ya. Aku balik ha. Jangan ya, eh kok sik. Wor, isih perawan, Dok. Perawan. Isih perawan tenan. Perawan tenan. Amo. Wis. Amo. Iki engko nek kaget awake panas sesuk ora mangkat kowe tempui, Mas. Ngene mari. Kowe nek isih perawan ora usah nyambut gawe. Kowe mung trimo turu sak dhuwur watu, kowe mengko bakal ketiban duit. Gelem. Ora ana kancane turu jen. Baturi. Wis kene. Hei, Don. Oh, coba kancani. Apa? Suwan. Ayo. Ah, sepre. Ketie ta doi. Sepiro. Wah, sing kata kan. Segare ni. Sampe. Wah. Tanya-tanya siapa? Kok ini kan iki. Oh, kowe perawan? Ada. Kowe perawan? Perawan. Oh iya perawan. Ini tak ada nih.
timbang gue mocok ning desa tetek bayaranmu mung sithik yen kowe gelem percaya lan kuwaku kowe bakal entuk duit kang ora sithik gaweane ora bot gaweane ora nista ning mung cukup rusak dhuwuring watu kowe bakal entuk duit pirang-pirang sak jalukmu keturutan 7 karo 10 karung kelakon atusan ewon kabeh lam wis ketrono no ayo bareng ora apa-apa yo rabet batangnya buang oke iki keting perawan kok tadui entuk sak ngaron iki getih perawan asli leres lo kowe padha ning kene sawentara aku tak ngombe lan adus jamas keting perawan-perawan iki ono ayo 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 wah kelakon iki wah dadi wong sekti kowe iki engko jatahe digawe anu iki lho kowe ya pokoke oke iya kan iya lah wes si sabar kudune sabar coba saya kesawang rikolo aku durung ngombe ketiang perawan lan saiki aku wis ngombe lan adus jamas ketiang perawan pas suryanipun panjenengan malah tambah cemlorot yang cemlorot nggih sumunaram derengi leres pratandha yen gonku sesaji marang yang Durga Loka wis tinampa lho saiki aku njaluk pripun saiki cobanen sadurunge kowe nyoba nglawan aku iki mau rakyat tangan sitik yang wis tak obeni geting perawan uga wis tak ciprati geting perawan iki tak babatin wis disik cacak sih coba iya hati-hati iki tetep kowe arep tak gacok kowe tak banter-banter tembung tenanan nah masih tembung niku kan puskesmas pamutan isih buka apa ora prei nek anjen puskesmas pamutan isih buka apa tutup ning rumah sakit Rembang ya wong kagetan ini urung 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 mas aku percaya yen to kowe-kowe kabeh saiki dadi wong kang dikoyo kula saiki to iki aku matur nuwun banget dene kowe bisa mbantu kelawan aku nganti aku bisa dadi wong kang jaduk pilih bobot pilih tanding kowe bakal ujo kasenenganmu kowe kena ngombe kena wadon ana ing warung ayu yen kurang bondo mengko kowe kondo ada sapa ada Karnen. Nek aku ranti duit, njaluk o Karnen. Ya? Eh, mesti ku pajar duit naik. Oh. Nek iki urung. Nyanyi. Oh, jen. Ayo, ayo. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Pasti. Kakak main utang. Kualan aku saya kita di wong sing sedih di koyo. Luwe, sedih menang. Yang tu kualan aku kecondoan no goso solan sabu. Nek semuanya aku baru di toyo. Sampai mau kutu wisol di tangan. Kok kaya ngono yo kan. Saiki kok awak iki wis. Bapak. Eh, sik. Kok tekan kok tak
bocah saka ndi? Jenengmu sapa? Lan wong tuamu sapa? Teko-teko ning Gunung Ijo kene kowe ngundang bapak. Aku ora rumangsa duwe anak kowe. Lho sampeyan iki apa lali to, Pak? Lali? Aku ora lali. Aku iki Wilis, anake si Mbok Rumbini. Kowe Wilis anake Rumbini. Lho genduk anakku dhewe ya. Jawab bocah wadon iki. Kaya ana rasa pengin cedhak. Kaya-kaya ana rasa tali tumalining sedulur, tali tumalining anak lan wong tuwa. Ati ku krasa kaya sinendhal-endhal. Bareng dhewe nek kandha yen to anakku dhewe aku percaya. Kakang Parutan, yen sampeyan ki wis nyoto-nyoto bener yen anak Wilis kuwi anakmu. Aku ora apa-apa Kakang, mergo anak tetep anak. Tak weni karo dangan sampeyan kuwi anu sak jagung kawan Wilis kan. Wilis. Bapak njaluk pangapura yo. Dene bapak wis meh ana 15 taun. Bapak ora tau mulih. Bapak lali omah. Bapak lali anak. Apa meneh simbokmu? Bapak ora tau ngobati. Bapak ora tau ngayani. Kok jurku wis susul aku ana ing Gunung Ijo. Iki mau saka karepmu dhewe apa ana sing perintah? Bareng Wilis kondo yen to aku arep bocah. Aku reso mulih Wilis. Mergo ning kene aku duwe kewajiban sing durung tak rampungake saya-saya. Ning kene aku uga duwe tanggung jawab sing gedhe. Kowe muni ora bocah. Anak pola, wong tuwa sing keprajan. Dene kuwi anakku sempalane daging kulit. Ora ketang piye. Aku bakal nyembah dene wong sing dadi penjaluk. Bapak bakal mulih. Nek ora saiki. Besok yen to wis rampung kewajiban kulo kudu iso. Aku bakal mulih. Wis tak percaya kelawan bapak. Bapak ora bakal nulayani janji. Aku tetep mulih. Sampeyan dadi tenan lho, Pak. Sakke bapak, sakke timbok. Kowe mulih. Mulia yen temengku wis tekan omah kondo nglawan sibukmu. Yen bapakmu tetep mulih. Lah nek sampeyan dadi bareng karo aku kenapa, Pak? Isih ana kewajiban rampung. Yen iki dina bapak urung iso mulih. Kowe mulya duwe dhisik. Saka Gunung Ijo tumeka desa Ngedong. Upama kok mengko ana bocah lanang sing jarang lawan kowe. Kowe kandha yen to anak panutan Simaladra Anom. Kowe bakal slamet. Kaya ngono berarti aku bali dhisik ya, Pak. Nanging sampean bali tenan lho, Pak. Tak teni omah, diteni nek sampean mati ora bali. Tenan to ya, Pak. Wes gedhe.
wilis tak perintah mulai. Oh, wilis mari kangenmu karo wilis kakek. Sementara rasane kangen jeneng ati wis bisa tambah ni jauh. 15 tahun aku pisah lawan dia. Munggah wilis oneng gunung ijo. Iki mung siji penjaluke. Apa penjaluke kakang Pak? Supaya aku mulih jalaran mrene simbok e wilis iki lara. Dadi tekane wilis ning papan kene mau ngabari yen simbok lara sampean kon mulih. Kakang Panutan, yen sampean ketemu karo wilis aku ora apa-apa mergo iku anak tetep anak. Ning yen sampean arep mulih muli bojomu rumbine aku ora lilo kakang. Mergo aku kuwatir banget. Sawise sampean mengko bali ngerti bojo nomor wingi sampean baleni sego wadah. Aku ora lilo kakang. Wes kuwi aja salah timpanmu. Mulihku aku ora bakal baleni sego wadah penumah omah lawan rumbine ora. Nek aku mau nuruti penjaluke anakku Roro Wilis. Kula yo Lastri, aku njaluk lilan ning atimu. Sawentara aku tak mulih. Yang tahu wis rampung gonku ketemu kelawan wong tuane wis yo bojoku yen rumbine aku tak bali nang gunung joge. Nah iki ora kakang Panutan. Senajan to sampean ngandhakake yen bakal nuruti anakmu wis ning tetepe aku ora percaya. Aku ora lilo yen sampean arep ketemu karo rumbine kakang Panutan. Lastri. Apa? Yo kene kaya ngono. Aku ngerti yen to kowe dirasa sujono. Woi, gue pendak woi yang tuh aku pengen baleni sekolah. Ya merdeka. Orang banget loh sobat. Orang tenang kok Lastri. Aku mau nuruti penjaluke anakku Roro Wilis. Aku tak bali ya Lastri. Orang kurang lilani aku rento kakang tetepe aku rasa rujuk yang sampean arep bali baleni karo rumbi. Kok pala ngono aku bakal lumpat? Kok gadu ngono aku bakal pedot? Aku tetepe aku mulai. Loh, kakang Panutan. Thank you.
wong tuwa piye? Kok tegal-tegalmu kowe perintah lawan anakmu wis supaya-supaya salahku ana ing Gunung Ijo. Wong kok ngedok tumeka Gunung Ijo piyado. Anakku iki bocah wadon. Jenenge wedok ngrikis sampe barange. Yen nganti ora sak tengah gedalan anakmu nemoni bebaya. Sopo sing kelangan? Aku mergo aku iki bapak iki wis. Kok yen mikir ki nganggo bathok aja nganggo dengkul. Yen aku nyawa wilis aku wis sembuyu jalaran anakku. Anakku wis prawan. Neng yen aku nyawa kowe. Mripatku sepet. Mulo nganti kowe tak tinggal. Iki mergo aku ora seneng karo kowe. Yen aku wis seneng karo sampean. Iki kowe. Neng aku wis ora seneng. Pokoke jenenge wong omah-omah. Bisa tentrem. Wiyen to lanang wedoke padha tresnan. Neng yen to sisi siji tresno sisi siji ora. Nanti bakal bisa tentrem. Jan ora gatuk rasane. Apa sabar ora yen terus mung awake sing berputar. Ora usah eling-eling perkara sing wis kawuri. Upama kok aku ora nuruti panangi sing anakku wilis. Aku ora bakal mulih ning omah kene. Ono apa? Yen sampean wis ora seneng karo aku ora aku kepengin ngeling-eling sampean kala semono. Awake dhewe mangan bareng. Iyo bareng. Seneng banget rasane ati iku kan. Sing kok kabeh? Aku pengen mangan. Kowe pengen mangan? Wilis? Wilis? Kau mau ngeliwet apa orang, Lis? Yang ini ngeliwet, juga gua segar ini. Si gua pun jalan mangan. Oh, tak mana, Lis? Gua lagi si gua pun. Sampai. Kangen sampai. Aku pengen tidur lagi sampai. Si gua jalan dulang sampean, Pak. Dulangan kue, Pak. Panutan. Bi.
biyen yen mbok perintah ngalor ngalor perintah gitu gitu. Mergo aku sih seneng lawan. Neng dino iki aja pisan-pisan kowe perintah lawan pantan. Pantan saiki pantan sing biyen. Neng pantan saiki pendekar kang pilih bobot pilih tangguh. Kowe suwiya lawan aku. Thank you.
sawah bapak. Sawah luwih wet pucuk ing rambut nganti tekan jaman sik. Kok menawa iki koyang pungkasan bisa nyawang lawan bapak. Iku mau bapak salah. Aku dalam malam jejering aku mau tua aku lah bisa menangki anak jejering aku mau tua iso anak-anak ini orang bisa menang-menang aku ngelawan anak aku mau tua sing tua aku mau tua sing wis kocak tak kosong sebesar mana bapak ya lupa aku bapak wis bisa ngelawan mau tua mau wong siji penjaluke bapak. Besok upama wis wis kelakon omah opah. Aku jaluk golek ana bapak. Nganti bisa nemokake bapak. Bapak ora bakal sel. Bapak bakal maleni yen to kuwe dadi mantan wis cukup ngono wae. Sampeyan arep ning ndi, Pak? Bapak kalau